Kita tuh perih gitu ya, apalagi itu gitu di neraka, dikuliti, di tangannya dipotong-potong sampai darah itu mengalir deras gitu ya, dan kaki dipotong-potong sampai darah itu mengalir deras, lidahnya dipotong-potong, dan itu tidak ada henti-hentinya gitu loh. Ketika lidah itu dipotong, darah mengalir keluar, dan itu kemudian timbul lagi, lidahnya muncul lagi normal seperti kembali, seperti sedia kala gitu ya. Dan itu kemudian dipotong-potong lagi sampai habis, dan semua orang di situ nangis, minta ampun, minta tolong sama Tuhan. Tetapi Tuhan tidak bisa berbuat apa-apa gitu ya. Tuhan tuh tidak bisa nolong karena udah terlambat gitu ya. Dan saya tanya sama Tuhan, Tuhan, orang-orang yang di sini ini orang-orang yang tidak percaya sama Tuhan toh, saya bilang gitu. Tapi Tuhan bilang gini, oh enggak tuh, kalau yang di sini tuh orang-orang yang Kristen gitu ya, yang percaya sama Tuhan Yesus Kristus. Saya kaget gitu loh, kok ada juga orang-orang Kristen yang masuk ke neraka gitu ya. Dan saya tanya sama Tuhan, Tuhan, kenapa mereka bisa masuk neraka gitu ya. Dan Tuhan bilang gini, setiap kita yang diberi anggota tubuh lengkap gitu ya, yang diberi anggota tubuh gitu ya, harus mempertanggungjawabkan setiap bagian anggota tubuh kita. Jadi Tuhan menciptakan tangan untuk menyembah Tuhan, untuk memuliakan Tuhan. Tetapi kalau misalnya kita gunakan untuk misalnya mukul, membunuh, itu tuh sudah tidak berkenan di hadapan Tuhan gitu ya. Pokoknya setiap apa yang kita perbuat itu Tuhan ngerti. Ibnu Zabakron niku Rasulullah angsal wahyu, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kamu dan yang kamu sembah itu semuanya masuk neraka. Jadi api neraka. Ibnu Zabakron ngerti. Itu disayembarakan, siapa yang bisa bantah Muhammad dengan ayat ini? Jadi Ibnu Zabakron, saya la ufaddihannahu, Muhammad akan saya bikin malu. Karena Zabakron ngerti bahwa mimman yu'bad adalah Isa, mimman yu'bad adalah Isa. Kalau kaidah itu berjalan berarti Isa finnar, karena termasuk yu'bad. Isa kan termasuk orang yang disembah. Ya orang Nasrani kan Isa nasibnya kan termasuk orang yang di. Kalau semua yang menyembah dan yang disembah neraka, berarti Isa termasuk yang di. Nah, Ibnu Zabakron ngerti, mesti Muhammad keberatan nah Isa tak arani di neraka. Kalau Muhammad keberatan, lalu ayat ini porsinya kayak apa? Terus parani Kanjeng Nabi, ya Muhammad, kata ayat yang baru turun ke kamu, lha mulane kowe kudu isin. Wong Yahudi, wong ra Islam ae nek ana ayat turun Nabi dekne ngapal lho. Kok kowe sing Islam ra? Oleh muni yo fase, ya Muhammad nazala fika ayatu innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu fa kaifa bi Isa. Lalu Isa ini nasibnya gimana? Ini kan mimman yu'ba. Sayyidina Ali itu pernah pedangnya itu hilang, pedang andalannya itu hilang, pedang paling bersejarah lah kira-kira gitu. Tapi aja dadi ono jimat. Nah, terus hilang. Terus pikirannya orang Sayyidina Ali itu sebenarnya beliau orang alim dan ahli strategi ya. Dia tahu kalau beliau tahu kalau itu dicolong orang Yahudi. Bukan hilang dengan makna lali atau jatuh, enggak, memang tahu. Lah Yahudi ini nyolong pede we. Yahudi terpelajar, menawa tahu ngaji takrib menawa pede. Maksudnya dia tahu ngaji, dia memang mulai dulu orang Yahudi itu pinter-pinter. Jadi dia itu belajar Islam. Di pelajaran Islam itu tahu saksi itu harus dua. Jadi ono Sayyidina Ali ya terang-terangan dene nyolong. Ngerti nak kira-kira konangan Sayyidina ngerti, tapi santai dene. Dene ngerti mergo aku tahu ngaji, nak seksi kudu loro. Dene jalan lagi santai. Iku nak mbok tiru ya Yahudi, rodok maksudnya rodok kelakuan Yahudi. Santai we. Dadi dene yo nyolong, Sayyidina Ali yo pirsa, tapi dene santai, mlayune ora pati banget. Ngerti, engko nak cara takrib seksi iku loro. Yahudi terpelajar, kowe wis santri ra mesti roh ngono. Iki Yahudi roh. Tenan. Akhirnya Sayyidina Ali melaporkan itu ke cara saiki polisi lah, temak di sini ning kehakiman. Lala hakimnya jenis suret, masyhur cerita itu. Nak kowe ora krungu ya bangeten. Ya cerita itu masyhur, tapi kan ora krungu kebangetan. Sureh. Qadhi Sureh itu Sayyidina Ali terus hadir. Nah pas itu Sayyidina Ali dolanan Hasan Husain, tapi jek cilik. Ya tahu orang pati peduli lah ya, mungkin sudah umur tapi rapati peduli yang jenenge bocah ngene apa. Kalau bocah sama orang tua itu kan cenderungannya kan manja lah, sama mbahnya itu manja, sama abahnya itu manja. Singkat cerita dilaporkan. Dilaporkan ditakoki, Surah itu ya kacau. Cara etika kacau. Sayyidina Ali ku mantune Kanjeng Nabi, Amiril Mukminin. Dekne qadhi ya sing ngangkat Sayyidina Ali. Tapi wong Islam dhisik ku luar biasa. Sayyidina Ali bareng ning mahkamah ditakoki, seksine sinten? Nek iku pedange jenengan nek dicolong. Wah, terus saiki dipecat. Jadi saya wong Yahudine tenang, dekne tahu kira-kira tahu ngaji takrib lah. Dekne nguasai hukum Islam. Semua santai dekne. Mereka yakin menang. Terus jare Sayyidina Ali seksine ya Hasan Husain. Jare surat, wah ora iso seksi ora oleh kok anak. Gak kacau tapi qadhi dibendom Sayyidina Ali ngrugekno. Aku nek kepen dadi kiai niru Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya santai wae. Lho piye to Hasan Husain ra mbok tampa? Waqat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hasan wa Husain sayyidah sababi ahlil jannah. Ya bacanya atasnya sayyidah sababi ahlil jannah. Anakku iki Hasan Husain sok ben ketuane can nom-nom sing mlebu swarga. Dikira ben mlebu swarga ketuane Hasan Husain. Lah aku kok ketuane kowe ya ra gelem, yakin ra gelem. Wis pesek nasabe ra jelas ya ra gelem. Jadi sok ben ning swarga iku sing can nom-nom ketuane Sayyid Hasan Husain. Iya tapi dari Husairi Surah. Ya aku ora nampa mboten krana niku, pancen aturane hadis nggih ngoten, nak seksi ora oleh kok anak. Wis. Akhire oke jare Sidina oke. Terus bareng Yahudi ditakoki, lah nggih Pak Hakim, nak cara kitab rak jelas al qaulu qaulu sahibil yad. Ketika ora ana seksi, iku yo omongan sing perlu dindel sing nggawa barang iku. Lah saiki pedang iki teng kula. Ya kan nek cara fikih kan ngono apa? Al qaulu qaulu sahibil yad. Nak ra ono seksi sing dibenarno sing nggawa barang iku. Sakniki barang teng kula, iki wae kula. Sayyidina Ali yo ngakoni nek cara fikih ngono. Faqada surat li hadal yahudi. Yo wis kowe sing menang, pancen pedang wekmu. Sayyidina Ali ku gak ngamuk mbek surat. Sodakta asabta. Yo kowe bener, pancen yo ngono aturan hukummu. Sayyidina Ali kayak apa? Semantune Rasulullah, alim-alime tiyang. Bar sidang. Ayo. Kayak apa? Coba aturan hukum kayak apa? Misalnya Hamdani betul jam kula niki terus ana seksi. Kowe bener Hamdani kan al qaulu qaulu sahibil ya kalau enggak ada seksi. Wah, ini bar sidang bar tenan. Sayyidina Ali ya santai asobta, kamu benar sore. Wong Yahudi sing tangisan. Nangis. Biha taqumu samawati wal ardu. Gara-gara Islam langit bumi jek utuh. Mergo doa nangis terus masuk Islam. Iya aku ya nyolong, ajane ya konangan, tapi aku ngerti nak seksi kita ora cukup. Nangis. Sayyidina Ali ya fair ketika Yahudi masuk Islam ya pedang kowe seneng pek. Kayak apa Islam itu mengajarkan? Saiki gak kabeh sentimen, emosi. Kayak apa luar biasa. Ya, karena tadi Sayyidina Ali tahu konstruksi hukum Islam memang seperti itu. Kalau anak itu nggak boleh jadi saksi, dan ketika ada saksi al qaulu qaulu sahibil ya. Kok sampean kan do ketunan. Ya aku tetap yakin itu ketemu. Senajan to kancamu ngerti iku gasapan. Tapi kan al qaulu qaulu sahibil ya. Lah pedang wis digawa Yahudi, dekne ngerti. Iku nunjukno nek Yahudi mulai dhisik belajar hukum Islam. Dia semua di sidang itu santai, dia ngerti konstruksi hukum Islam itu saksi harus dua dan tidak boleh dari anak. Dan ketika tidak ada saksi yang dibenarkan yang megang barang. Makanya gini ya, makanya melawan orang Yahudi kudu hati-hati. Ini mempelajari kita, tapi kita tidak melajari mereka. Wong Yahudi ora pinter, ya, sampeyan udah pinter wong Yahudi. Ben sampean tertarik pinter, tapi aja niru Yahudi ini niru. Itu kalau ada sayembara, kon debat mbek Kanjeng Nabi, iku wong kafir mesti nyewa wong Yahudi. Mergo logika yang terbangun itu pancen luar biasa. Wis biasa debat. Jadi tahu iku lho tinggone ayat apa wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Antar mereka orang sesat itu saling memberi inspirasi, trik untuk melawan kebaikan. Iku Yahudi disewa. Cek sekali-kali Muhammad itu debat sing kira-kira dekne klepek-klepek. Oh Yahudi oke saya teko ning Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi itu kagungan sifat sing mboten mungkin cangkem elek. Cara kowe penak. Kowe kan gak perlu sopan wong ora nabi. Ya ora perlu bener wong ora maksum. Problemnya nabi itu kan harus bener terus. Takoke lugu Nabi tiyang apian. Mat, aku pe takok. Nak wedhus mati sing mateni sapa? Wedhus batang. Ya sing mateni Allah. Umpamanya nak batang mati kan sing mateni Allah. Agamamu aneh, Mat. Sing dipateni Allah orisinil haram, sing lewat tangan-tangan manusia malah halal. Ini lucu, Mat. Agamamu aneh. Piye iki? Cara kue ngalami iku kan yo ngono pangan dhewe nuntalen. Tapi Nabi kan nggak mungkin seperti itu karena Nabi lam yakun fahisan wala mutafahisan. Nabi nggak mungkin kan ngendikan elek. Mana Nabi dadi sahabatnya kowe kudu sing makili mau cangkem elek karena Nabi nggak mungkin. Makanya sahabat kalau ketemu gini barno Nabi kalau bacok ya perkarane Umar pirsa Nabi ku gak mungkin ngendikan elek. Jare Umar aku wae lah. Hah, baleni nah ngomong. Jadi lane kula bola-balik matur, nek aku bela Islam cangkem elek aku wae. Mergo Nabi gak mungkin ngendikan elek. Wis masyhur Nabi kalau dikecewakan orang ya mental karena Nabi harus maksum. Biasanya sing ngendikan kuasar ya Umar terus beberapa sahabat. Nah saiki luwih gampang kok santriku ini kan oh juara lah wis ora usah diwarahi wis. Lho umpama kowe dadi kiai, ngalami seperti itu. Pak Yai, batang iku sing mateni Allah langsung. Kok haram? Sing disembelih manusa halal padahal kelakuane penyembelihe kan ra karu. Cara kowe dadi kiai kan gampang. Ya wis kono pangan kowe. Lah ya nak batang ku halal ya pangan entekno, tak pekno tapi Nabi kan enggak mungkin ngendikan seperti itu, kasar seperti itu karena Nabi maksum. Beliau fi makarimil akhlak, ahsanan nasi khalqau wa khuluqau. Baik fisiknya ya terbaik, apa akhlaknya terbaik. Itu Yahudi. Makanya disebut wakadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Jadi mulai riyen Islam ya dibully lewat omongan-omongan seperti itu. Terus di Mekah juga pernah ngalami gitu. Juga didikan Yahudi, meskipun tidak Yahudi langsung tapi didikan Yahudi jenenge Ibnu Zaba'ra. Itu mereka belajar Islam detail. Yaiku Kanjeng Nabi keturunan wahyu. Cek kurang lebih. Masih 10 menit lagi. Jari mufti ini. Mufti nganggur. Ya mufti kon fatwa halal-halal ora iso kon fatwa jam roh. Ibnu Zaba'ra niku Rasulullah angsal wahyu innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kamu dan yang kamu sembah itu semuanya masuk neraka. Jadi api neraka. Ibnu Zaba'ra ngerti. Itu disayembarakan. Siapa yang bisa bantah Muhammad dengan ayat ini? Jadi Ibnu Zaba'ra saya. La ufaddihannahu, Muhammad akan saya bikin malu. Karena Zaba'ra ngerti bahwa mimman yu'bad adalah Isa. Mimman yu'bad adalah Isa. Kalau kaidah itu berjalan berarti Isa finnar karena termasuk yu'bad. Isa akan termasuk orang yang disembah. Ya orang Nasrani kan Isa nasibnya akan termasuk orang yang di. Kalau semua yang menyembah dan yang disembah neraka berarti Isa termasuk yang di. Nah, Ibnu Zaba'ra ngerti mesti Muhammad keberatan nah Isa tak arani di neraka. Kalau Muhammad keberatan, lalu ayat ini porsinya kayak apa? Terus parani Kanjeng Nabi, ya Muhammad, kata ayat yang baru turun ke kamu, lha mulane kowe kudu isin. Wong Yahudi, wong ra Islam ae nek ana ayat turun Nabi dekne ngapal lho. Kok kowe sing Islam ra? Oleh muni yo fase, ya Muhammad nazala fika ayatu innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu fa kaifa bi Isa. Lalu Isa ini nasibnya gimana? Ini kan mimman yu'bad. Piye gitu jajal. Jadi yo apal ayate, apal maknane, cuma digo alat debat. Nah, kowe kadang ngaku Islam ya Islam tenan maksudnya. Ngapal ora gelem, memahami ora gelem. Bareng takok ayat, takok kasihate napa niki, Mbah. Amit amit tenan. Quran di amit amit tenan. Ngaji ra tahu, apa-apa ora tahu, takok pertama. Sampai roh kasihate surat ro'ot ben wong cepet mati. Tambah lama ya. Akhirnya, nah padahal cara nabi ku kok ora nabi. Maksudnya cara nabi ku kok aku tak sampean sing cangkem elek. Jawabe gampang. Kowe iku iso bahasa Arab ta ora? Ma iku li ghairil aqil. Ma itu Artinya ma itu barang, tidak Artinya dari awal Isa itu tidak pernah masuk. Allah meredaksikan pakai ma. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Artinya kan kamu dan barang yang tidak berakal, yaitu batu. Paham ya? Karena itu jelas waquduhan nasu wal hijarah. Nanti yang ngurup-ngurupin rokok itu batu yang disembah. Coro Nabi niku, tapi Nabi kan tidak mungkin seperti itu. Nyalano wong secara sadis itu kan nggak mungkin. Nabi dia mendel mawon. Makanya kata mufasir-mufasir, wa hadza min jahli Ibni Zabaro. Ini gobloki Zabaro. Wong Allah ngendikan ma kok Isa digawa gawa-gawa. Mestinya kan kalau diterjemah kamu dan barang yang kamu sembah, bukan dan manusia. Dan ma ini kan nggak mungkin. Ma ini artinya manusia. Paham ya? Sebetulnya ayat itu tidak ada masalah sama sekali dan nggak bisa difahami sebagai Isa. Paham ya? Jelas gitu. Tapi Nabi kan nggak mungkin ngendikan kasar seperti itu. Akhirnya Allah jawab innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Orang-orang yang baik tetap dijauhkan dari neraka. Maksudnya sinten? Nabi Isa. Tapi ini peringatan bagi kita semua, betapa orang Yahudi, orang-orang mereka Yahudi dan kelompoknya itu belajar Islam. Makanya tadi dalam konflik Sayyidina Ali itu Yahudi ini pede nih pok. Dia ngerti nak syahadatul ibni gak diterima. Dia ngerti syahadatul wahid la takfi. Dia nyolong mau konangan Sayyidina Ali. Wong iku ceritane Sayyidina Ali tindakan. Terus pedangnya iku ceblok. Pedangnya ceblok Sayyidina Ali pirsa cara Jawa ya nembe mlengak. Ngerti wis dijupuk. Wong Yahudi. Wong Yahudi ini santai, mereka ngerti. Santai. Syahadatul wahid la tuqbal. Kira-kira aku tahu pasanan nggak ngerti manane kira-kira. Artinya yo santai wae. Lah hebate surat sebagai surah itu sebagai pengadil qadhi, padahal diangkat Sayyidina Ali. Beliau ya pakai standar fikih. Hebatnya Sayyidina Ali ketika diputuskan kalah itu ya tidak nyesal sama sekali karena sesuai aturan. Kayak apa insafnya orang-orang dulu, panutan-panutan kita kayak apa insafnya? Insafnya itu kesadaran terhadap kebenaran. Kayak apa? Saiki cara kula kesinggung Mbak Hamdani ngamuk tenan. Mulane kula tak latih ra ngamuk ben niru wali-wali ini. Kula sebagai kiai sering dimangkelno. Tapi yo latihan sabar lah ben cepet dadi wali tetep. Karena tadi gawe apa Sayyid Zaba apa Muhammad bin Jaza tadi, banyak orang itu memenuhi standar sebagai orang bodoh mbek wong alim, ketemu yang nyucup hormat, noto sandale. Tapi kita sebagai orang alim tidak memenuhi standar sebagai wong ngalim, kadang malah tahkir menyepe. Itu kan ibarat koyo malah kalau sering guyon, koyo kowe ketemu wong ayu, kiai ketemu ayu repot. Wong ayune delok wong alim ibadah. Kowe delok wong ayu tetep dosa. Mulane lara-larane wong dadi wong alim. Ning bab iki, Lah sing repot nak koyo aku ngaji mbek sampean. Sampean delok aku ibadah, delok sampean yo ora roh. Tapi niku pancen kula nate ketemu kiai wong alim seneng guyon. Nyoro hak dadi kiai. Wong ayu delok wong alim hukume ibadah. Wong alim delok wong ayu. Sing muni kowe lho ora aku. Jadi memang tantangan itu. Ya kalau pesan gitu, pokoknya nak ono ngaji, itu nganggo sanad nazil. Sanad nazil itu yang dekat ke kita. Karena yang di suwana itu kita tidak pernah tahu mahmalnya apa, ya mahmalnya. Kayak tadi ini, kowe nak nuruti takrib, nuruti bajuri, itu yo. Mbah Mun malah nate ngendikan ngeten teng kula. Niki kisah nyata. Kowe ngepasno kitab nemen-nemen ya malah koyo ora NU jare. Dulu saya itu iskal. Tapi ternyata betul. Fathul Mu'in itu ngeritik enggak sholat nisfu Sa'ban? Ngeritik. Iya enggak? Siapa yang setengah hafal Mu'in? Itu ngeritik sekali sama sholat nisfu. Tapi kita sebagai muridnya Mbah Mun, muridnya Mbah Turehan, muridnya guru-guru kita lah. Kita di Kudus, muridnya Mbah Saroni, muridnya Mbah Arwani. Guru-guru kita punya tradisi sholat. Itu enggak apa-apa. Padahal yang dibaca Mu'in. Mu'in ngendikan wiridan ba'da sholat, Mu'in ngendikan sirron apa jahron? Sirron jelas. Tapi kita adatnya jarang. Jadi mulai dulu kita ini biasa, kitab yang kita pegang ya tetap Mu'in. Tapi dalam banyak hal ya kita tidak ikut. Apa? Tidak ikut. Karena kita melihat ahwalul masyayikh, apa melihat Ahwalul masyayikh.